Dirjen Dukcapil Kemendagri Zudan Arif Fakrullah melu nanggepi bocah ing Tuban kangelan entuk akte lahir gara-gara jenenge kedawan. Miturut Zudan, sawiji alasan bocah kuwi durung entuk akte lahir mergo jenenge ora kamot ana ing sistem. Bocah kuwi jenenge Rangga Madipasutra Jiwa Kordo Sega Akre Askola Mugol Ilkhonat Akbar Syahara Pitorik Ziyad Syaifuddin Kutus Khosala Suro Talenta. Dheweke kangelan entuk akte lahir gara-gara duweni jeneng dawa 19 ukara lan nganti 132 karakter. Perkara kadadian kuwi Zudan ujar yen jeneng dawa ora bakal bisa dicatet ing maneka warna catatan kependudukan. Mergo jeneng dawa angel mlebu sistem kayata KK, KIA, KTP, SIM, sertifikat tanah, akte lahir, ijazah, paspor lan liyane. Saterusé ing sistem Dukcapil kuwi ana wates maksimal ngisi jeneng, yaiku mung 55 karakter. Zudan jelaske, nalika ngisi formulir data ana kotak-kotak gawe nulis karakter identitas kanthi jumlahe terbatas. Kanggo wong sing jenenge ngluwi kotak-kotak, identitase bakal ora kecantum kanthi utuh utawa jangkep. Supaya jenenge iso kecantum lan kamot, kandhane Zudan, penulisane kudu disingkat. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.